Kangen hati kelatar kebetulan Mas Omek yang wonten negeri Malaysia. Mbok menawi dalu menika mirsani campur sari. Kangen hati Mas Omek yang ada di Malaysia, terima kasih. Juga Pak Pina yang ada di Kendung. Salam dari Pak Tika Namar. Anaknya podo wedoke kok. Pak Tika be Pak Pina. Sam plecit, sam kacung, oleh bojomu purik, didadali batale. Bakal tak enteni aku wis kepencut tresno ya mung sliramu ya Kek sakno ar bayanganmu wis mlebu pikiranku tobat sampai saprono kok kaya ngene rasane among tansah kangen pingin weruh sliramu apa bisa aku nyanjeng sliramu dua ayu kang dadi pepujanku tulung ana rasa kangen atiku nganggo asam manis sing tak tunggu kangen iki bisa meri yen sliramu wis kalem nambani napa Dek batin iki anane kasarmu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati rapi so jejeg
nedya yen kang tulung nanging caket sakjroning atiku gakuk nandyan tresno iki dik Iya mas. wis kinodrat sakdur minglampahi Kula sawah sapa ngenung datanan hatiku wis kepilun karo sapa kepelot karo sapa Sepo bunga rasaku Alamun bisa Jahatan selinamu Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhak kasmaran waspadakno prajuritmu kaperang mula kowe dadi wanita boyengan Cukup pandang kowe ojo balon terus karepmu kuwi piye jonggrang iki ya kanggo durung rampung wah sliramu kuwi arep selak Belopati kang mas Prabu Kumolo Isimu lapuke ngono sekono tobat kowe wani to sing nekat ora ngerti nek bandung iki lanange jagat putra ratu Baging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang manutoson pundhut garwa manuta ya jonggrang Joko Bandung apa ora apa aku terbe bepono apa jalukmu wis tak turuti disewu sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti perhatian